yang warna sama-sama biru tapi yang tebal. Karya dari Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Sato menjelaskan tentang hadis-hadis yang menjelaskan tentang ubudiyah atau yang satunya kitab Arba'un Rasail. Kalau ini kumpulan tentang fadilah-fadilahnya sholawat. Ya, jadi nanti kita baca dua. Yang pertama surah Ubayyah, nanti terus kita Arba'un Rasail. Kita mulai dengan bacaan umum kita. Mudah-mudahan nanti yang kita pelajari bermanfaat, ya, bisa kita amalkan, bisa kita praktekkan, membawa butuh kepada kita semua. Amin. Nah, dunia solihah wa lakulimah maka tidak Nabi Mustafa ma'abatin sallallahu alaihi wasallam tubak musuhnya jalatin ta'ala merata untuk khusus dan jabir awliya wa nafaq syaratul qadim sebizalah syarab Syekh Muhammad Kafir Muhammad Sato Aisyah biasa zatina wa baina wa baina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa qadrih. Alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah. Iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah. Kakokat di kelawan sejatine muji ing Allah. Kakokat di kelawan sejatine muji ing Allah. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zime Allah, utawi tambahi rahmat ta'zime Allah. Wassalamu lan keselamatane Allah, lan keselamatane Allah iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita. Iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita. Rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang dadi nabi. Nabi kang dadi nabi wala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi, lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbi lan sahabate Kanjeng Nabi, lan sahabate Kanjeng Nabi mibati saking sakuse sedone Kanjeng Nabi. Ini wajib ada ini dalam setiap mukadimahnya kitab itu. Jadi hamdalah, sholawat salam, nah itu mesti ada di setiap pembukaan dari kitab, karena supaya kitabnya berkah. Ya, tabarukan namanya, tabarukan atas apa yang didahulukan oleh Nabi. Kulo amrin la yuqtada'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim, tidak dimulai dengan bismillah. Enek redaksi lain yang mengatakan bilhamdulillah, bilhamdalah, yaitu bahwa aftar qalilul barokah, barokah sithik.
Nah, karena itu maka setiap kitab mesti ono muqaddimah kaya ngene. Apa badu ana pene dalam sakuse bismillah alhamdulillah. Apa badu ana pene dalam sakuse bismillah alhamdulillah. Bala qafaa mongko samar iku maujud. Bala qafaa mongko samar iku maujud. Mongko samar iku maujud ala zikal bin ing atase wong kang duweni ati. Ala zikal bin ing atase wong kang duweni ati. Salimin kang selamat sehat. Salimin kang selamat paras maksudnya. Salimin kang selamat wa fikrin lan pikiran. Wa fikrin lan pikiran mustaqimin kang jejeg. Mustaqimin kang jejeg. Anna syarafal ilmi temen sedune mulyane ilmu. Anna syarafal ilmi temen sedune mulyane ilmu. Iku layungkar ora den ingkari apa syaraf. Jadi kalau pikirannya normal, hatinya bersih, maka mesti mengatakan ilmu itu sangat mulia. Tidak ada yang ingkar. Orang-orang yang merasa setuju mesti ngono. Semuanya sepakat kalau ilmu itu mulia. Iku layungkar ora den ingkari apa syaraf. Wa malan utawi keterangan. Wa mau keterangan warodakan tumeka pema. Wa mau keterangan warodakan tumeka pema fi fadlihi dalem keutamaane ilmu. Dalam nerangake keutamaane ilmu iku layu sor ora kena den etung apa ma. Iku layu sor ora kena den etung apa ma. Jadi jangan tanya kelebihan keutamaan ilmu itu apa. Keterangannya banyak, tidak bisa dihitung. Dicuplek sing penting sing sebagian. Qala dawuh sapa Allah taala. Qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Hal yastawi ora padha. Pertanyaan tapi maksudnya meniadakan. Hal yastawi ora padha. Hal yastawi ora padha sapa ladzina wong akeh. Sapa ladzina wong akeh ya lamun kang ngerti sapa ladzina. Ya lamun kang ngerti sapa ladzina. Orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu itu apa sama? Nah, itu namanya pertanyaan tidak butuh jawaban. Wong wis ngerti kabeh ya ora padha ngono maksudnya. Sapa ladzina wong akeh ya lamun kang ngerti sapa ladzina. Waladzina lan wong akeh. Waladzina lan wong akeh layak lamun kang ora ngerti sapa ladzina. Sing siji pinter, sing siji bodoh, kira-kira padha apa ora? Nah, ngono. Ya mesti tidak sama. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala yafa'ilul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Yarfa mongko bakal ngangkat. Yarfa mongko bakal ngangkat. Sebab Gusti Allah. Yarfa mongko bakal ngangkat sebab Gusti Allah. Aladzina ing wong akeh. Aladzina ing wong akeh. Amanu kang padha iman sapa ladzina. Amanu kang padha iman sapa ladzina.
Minkum saking sira kabeh. Pokok gelem iman derajatnya kalau Gusti Allah diangkat. Ya, siji orang yang beriman. Nanti kalau orang beriman dan berilmu, derajatnya tambah meneh. Minkum saking sira kabeh. Walazina lan wong akeh. Walazina lan wong akeh utu kang den paringi sapa lazina. Utu kang den paringi sapa allazina al ilma ing ilmu. Al ilma ing ilmu darajatin ing pira-pira derajat. Darajatin ing pira-pira derajat. Berarti pangkatnya tambah. Ya, sing beriman duwe pangkat dhewe, tambah punya ilmu, pangkatnya tambah meneh. Karena tidak semua orang beriman berilmu, dan tidak semua berilmu beriman. Nah, kok bisa menjadi dua, menjadi satu? Yo iman, yo duwe ilmu, otomatis derajatnya lebih tinggi lagi. Wes, waqala lan dawuh. Waqala lan dawuh sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dawuh apa? Thalabul ilmi utawi golek ilmu. Thalabul ilmi utawi golek ilmu. Iku fardhun wajib. Iku fardhun wajib. Nanti kudu digoleki. Ora iso sampean teng-teng ning omah ilmune moro, ora iso. Jadi ilmunya harus dicari. Kita yang harus pergi untuk mencari. Iku fardhun wajib. Ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang. Ing atase saben-saben wong Islam lanang. Wa muslimatin lan wong Islam wadon. Nanti laki-laki perempuan sama wajib cari ilmu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong, man utawi sapane wong iku salaka ngambah dalan sapa man. Iku salaka ngambah dalan sapa man. Torikon ing dalan. Torikon ing dalan. Siapa yang berjalan di atas jalan, ya, yang mencari ilmu. Yaltamisu kang amrih sapa man. Yaltamisu kang amrih sapa man. Ilman ing ilmu. Ilman ing ilmu. Jadi dia pergi mencari ilmu, maksudnya ngono. Zaman dhisik kan laku. Romono sepur, romono apa meneh bis. Kendaraan belum ada. Maka dia harus berjalan kaki, mengembara. Ya, kalau yang punya naik kuda atau sudah punya tunggangan, maka dia akan pergi dari rumah merantau. Merantau ini gak golek pegawaian, tapi merantau ini golek guru. Ya, di daerahnya mungkin tidak ada guru, kiai, ulama yang hebat. Akhirnya krungu ning daerah kono ana guru atau kiai sing alim hebat, maka kita akan pergi ke sana. Nah, itu namanya man salaka thoriqan yaltamisu fihi ilman. Niate wis niat golek ilmu. Ya, yaltamisu kang amrih sapa man fihi dalem thoriq. Fihi dalem thoriq ilman ing ilmu. Ilman ing ilmu. Ilman ing ilmu. Sahala mongko
gampangake. Iki janjine Gusti Allah iki awake kudu yakin. Sahala mongko gampangake. Sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah. Aja kuwatir sampean. Sapa Allah Gusti Allah lahu maring man, maka kalian akan dimudahkan jalannya menuju surga. Amin Allahumma. Iki makane wong golek ilmu iku ora padha karo sampean budal arepe nyambut gawe. Wong budal nyambut gawe niate ora bener ya, ora entuk iki. Lah wong golek ilmu niate wis golek ngilangke kebodohan, maka akan dimudahkan jalan menuju surga. Kok mati di tengah jalan, maka dia sudah dijemput oleh malaikat. Iku urung tekan pondok lho ya. Apa maneh wis tekan pondok wis belajar. Nah, berarti yo dalane ndak gampang meneh. Ya. Sapa Allah bencana Allah mariman tonikon ing dalan. Torikon ing dalan ilal jannati maring surga. Ilal jannati maring surga. Wes lan Utsman bin Affan. Lan jinarita saking sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Apa dawuhnya Sayyidina Utsman? Anna Rasulullah teman jedine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Rasul. Kala dawuh sapa Rasul yusyafi'u nerima syafaat. Jadi Allah akan memberikan kesempatan untuk mensyafaati. Yusyafi'u nerima syafaat. Sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamati dalam dina kiamat. Yaumul kiamati dalam dina kiamat. Salah satu dari wong telu, ada 3 orang yang kelak dari kiamat itu diberi kesempatan dan bisa nyafaati. Salah satu dari wong telu, siapa orang 3 itu? Rupane al-anbiya, para nabi. Satu adalah para nabi, para rasul ya otomatis. Al-anbiya, para nabi, summa ulama, nuli para wong alim. Sing nomor 2 wong alim. Aulia masuk ini. Terus yang nomor 3 summa syuhada, nuli wong kang mati syahid. Jadi gak kudu lama yang saya mati syahid. Jadi semisal ono santri meninggal di pondok itu kan syahid. Ono perempuan hamil melahirkan mati, nah itu syahid juga. Ono wong kerem mati tenggelam di sungai, di laut, itu juga syahid. Ada orang dibunuh, nah itu juga syahid. Tapi syahidnya akhirat. Tapi kalau perang melawan orang-orang non-muslim yang menyerang agama Islam, kita membela agama, nah itu berarti syahidnya syahid dunia dan akhirat. Nah nanti para syuhada seperti itu bisa memberi syafaat. Jadi nulungi keluargane. Misal keluargane kono sing ora selamat ning surga, mlebu neraka, lha iku iso ditulungi karo keluargane sing syahid mau. Wes. Wa Nabi Hurairah ta cinarita saking Abu Hurairah. Cinarita saking Abu Hurairah wa Abi Dzar lan Abu Dzar radhiyallahu anhuma. Kala dawuh sapa Abu Hurairah lan Abu Dzar. Kala dawuh sapa Abu Hurairah lan Abu Dzar. Babun utawi sabab. Sampai ngaji untuk sabab, untuk siji masalah. Lah iku luwih apik tinimbangane 1000 rakaat. Nah, bandingane adoh kan. Babun utawi sabab minal ilmi saking masalah ilmu. Minal ilmi saking masalah ilmu. Tatal lama, tatal lamu
kang belajar sapa sira ing bab kang belajar sapa sira ing bab iku akabu luwe den demeni iku akabu luwe den demeni ilaina ing dalem gue kita ilaina ing dalem gue kita min alfi rakatin timbang saking 1000 rakaat. Jadi menurut beliau sahabat Abu Hurairah maupun Abu Dzar loro ilmu entuk siji wae iku luwih den senengi timbangane sampean ngentekno wengi mbok gawe salat ping 1000. Nek awake dhewe salat ping 1000 wae ora tau lho padahal. Nah, alasannya apa? Aku ngaji mawon padahal yo ora ngaji tenanan. Tapi ramu bahasa penting sampean niat golek ilmu siji masalah siji wae sampean paham entuk sak perkara terus sampean paham sak perkara kuwi mau lha iku luwih apik luwih den senengi timbangane kita melakukan sholat sunnah kabeh 1000 iku mau lapo karena ilmu akan bermanfaat tidak hanya untuk kita tapi juga orang lain tapi nek sholat sing manfaat ya wong entuk sing sholat. Ya, sing entuk manfaat. Lah ilmu ndak. Ilmu iku iso diwarakno dening wong liya. Sehingga wong liya yo entuk manfaate ilmu mau. Nah, makanya beliau lebih senang masalah siji sing paham iku mau. Wis. Min al-firaqatin tinimbang saking 1000 rakaat. Tinimbang saking 1000 rakaat. Apane tatawuan sunai, salat sunai. Apane tatawuan salat sunai? Wis waqala lan dawuh sapa imamna, imam kita. Sapa imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i beliau mengatakan apa? Al-istighalu utawi ketungkul itu sibuk. Al-istighalu utawi ketungkul bil ilmi kelawan ilmu. Bil ilmi kelawan ilmu iku abdul luwih utama. Bil ilmi kelawan ilmu iku abdul luwih utama. Bin salatin nafilati tinimbang saking salat sunah. Ya sibuk mencari ilmu itu luwih apik tinimbangane salat sunah. Tapi sing tenanan lho golek ilmu. Nah, sampeyan golek ilmu tenanan nek luwih apik tinimbangane kita melakukan salat sunah. Ya iku mau alasane ilmu akan bermanfaat tidak hanya untuk diri kita sendiri, juga bisa bermanfaat kepada orang lain. Nek salat iku manfaate ning gone wong etok. Nah, bedane ning ngono. Wis waqala lan dawuh sapa Imam Syafi'i. Waqala lan dawuh sapa Imam Syafi'i, laisa ora ono. Laisa ora ono badal, iku badal faraid ing dalem sakuse pira-pira fardu. Ing dalem sakuse pira-pira fardu. Apa abdul perkara kang luwih utama? Apa abdul perkara kang luwih utama? Tidak ada yang lebih utama setelah sholat fardu melebihi dari mencari ilmu. Berarti nomor 2 mencari ilmu sakwise kita selesai melakukan sholat fardu. Iku apa abdul perkara kang luwih utama min talabil ilmi tinimbang saking golek ilmu. Minta labil ilmi tinimbang saking golek ilmu. Wis wae ngerti ya sira. Ana ajalal ulum temen sedune luwih agung-agunge ilmu. Temen sedune luwih agung-agunge ilmu. Apane kodron derajate? Apane kodron derajate? Apane kodron derajate wa azamalan luwih
agung-agunge ulum wa zamalan wa agung-agunge ulum apane fakhron kebanggaane ilmu sing paling utama dan ilmu yang paling membanggakan maksudnya ngono apane fakhron kebanggaane iku ilmu fikhi ilmu fikih mergo sampe belajar ilmu fikih iku iso bener kok salate iso bener posone ya iso bener dalam menjalankan perintah-perintah Allah. Lah makane ilmu sing paling pokok dhisik iku ilmu fikih ilmu fikih al mustambatu kang den alap al mustambatu kang den alap minal kitab saking Quran minal kitabi saking Quran wa sunnati lan hadis wa sunnati lan hadis al kafil kang nanggung al kafil kang nanggung menjamin maksudnya al kafilu kang nanggung liman maring wong liman maring wong koma kang jumeneng sapa man koma kang jumeneng sapa man bi kelawan ilmu fikih bi kelawan ilmu fikih lawaji ngatasi dalane ilmu fikih ing atase dalane ilmu fikih nanggung bidukulil jannah kelawan manjing surga bidukulil jannah kelawan manjing surga jaminane mlebu surga ya hadis mau mansalah katorikon niku mau 5 alasannya 5 krana perkara 5 krana perkara kang tetep ing dalem ilmu fikih lifihi kang tetep ing dalem ilmu fikih minan naf'i nyatane kemanfaatan minan naf'i nyatane kemanfaatan alam kang umum sebab manfaatnya itu meluas wa tamayuzil halal lan dadi bedone perkara halal lan dadi bedone perkara halal minal haram saking perkara haram sing halal roh sing haram roh. Nah akhirnya kita tidak tersesat ya kita tidak salah jalan. Qala dawu sapa Sufyan bin Uyainah Syekh Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Ini seorang ulama besar. Lam yutora den paringi. Lam yutora den paringi sapa akadun wong siji. Lam yutora den paringi sapa akadun wong siji badan nubuwati dalam sakuse kenabian. Badan nubuwati dalam sakuse kenabian. Sayan ing suwiji-wiji sayan ing suwiji-wiji Abdul ingkang luwih utama Abdul ingkang luwih utama minal ilmi tinimbang saking ilmu wal fikih lan fikih timbang sampean diwehi mobil diwehi bondo akeh maka tidak ada nilainya jika dibandingkan sampean diberi ilmu karena ilmu itu tingkatannya sak ngisore kenabian. Nah makanya dawe Imam Sufyan ini orang tidak diberi sesuatu yang lebih utama setelah pangkat kenabian melebihi dari kita belajar ilmu dan memahami fikih. Nah itu keutamaan fikih itu kaya ngono. Mana selalu mongko nyuwun sapa kita. Mana selalu mongko nyuwun sapa kita Allah Gusti Allah. Allah Gusti Allah.
ayang fa'ana ingin to paring ayufakihun yufakihana ayufakihana ingin to mahamake sapa Allah ing kita ingin to mahamake sapa Allah ing kita fitine dalam agama. Kita selalu memohon kepada Allah semoga kita selalu diberi pemahaman di dalam mempelajari agama. Wayabtalan bukaake sapa Allah, bukaake sapa Allah alaina ing atase kita, alaina ing atase kita futuhal arifin kelawan kaya pembukaane wong kang makrifat, kelawan kaya pembukaane wong kang makrifat, sebagaimana Allah membuka pintu hati orang-orang yang sudah mengenal Allah. Bijai khairil anbiya kelawan pangkate bagus-bagusnya nabi. Bijai khairil anbiya kelawan pangkate bagus-bagusnya nabi. Wal mursalin dan para utusan. Walilan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbih lan sahabate Kanjeng Nabi. Wa sahbih lan sahabate Kanjeng Nabi. Ajmain ale sekabehane. Ajmain ale sekabehane. Wis wallahu a'lam bishawab. Ganti kitab satunya. Ya, yang arba'u rasail ini menjelaskan keutamaannya sholawat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sekabehane puji. Alhamdulillah sekabehane puji kulillah tetep kagungane Allah. Mana sing rong bagian kitab? Ya akeh kurang tadi. Ya sing ngono wae gak apa-apa. Cipeng ngaji kuping. Rabbil alamin iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim. Wassalam lan keselamatan. Wassalamu lan keselamatan iku ala asyrafil anbiya, muga tetep ing atase luwih mulya-mulyane nabi. Muga tetep ing atase luwih mulya-mulyane nabi. Wal mursalin lan para utusan. Wal mursalin lan para utusan. Wala ali lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa zabilan sahabate Kanjeng Nabi. Wa zabilan sahabate Kanjeng Nabi ajmain. Amma ba'du. Ing dalam anapun ing dalam sause bismillah alhamdulillah. Anapun ing dalam sause bismillah alhamdulillah fayaqul mongko dawuh. Fayaqul mongko dawuh. Sapaat aful waro apes-apese makhluk. Sapaat aful waro apes-apese makhluk. Wa wajul khalqilan luwe butuh-butuhe makhluk. Sapa wa wajul khalqilan luwe butuh-butuhe makhluk. La rahmati rabbi maring kawelasane pangerane waro. La rahmati rabbi maring kawelasane pangerane waro at afur waro.
Ta'ala alim maulur sapa Allah rupane Maskuri bin Zahri. Kiai Maskuri bin Zahri. Ini Demak rumahnya. Haji utawi iki kitab utawa iki kalimat. Haji utawi iki kalimat iku nubdatun. Iku nubdatun. Sak delemok iku ya sithik. Iku nubdatun sak delemok. Latifatun kang lembut. Latifatun kang lembut. Jadi ini bukan karangan tapi kumpulan. Mengumpulkan dari beberapa kitab, dinukil di sini, diringkas. Itu namanya mangkulah ya. Iku nubdatun sak delemok latifatun kang lembut, musamatun kang den arani. Musamatun kang den arani bi arba'i rasail kelawan aran kitab arba'u rasail. Kelawan kitab arba'i rasail. Mangkulatun kang den pindah. Mangkulatun kang den pindah. Jadi istilah saya ini copy paste. Mangkulatun kang den pindah min kitab bi Abdurus Sholawat. Saking kitab Abdurus Sholawat, nah itu kitab aslinya. Abdurus Sholawat, kitab Abdurus Sholawat ala Sayyidi Sadat. Yang atase gustine para gusti. Jadi kitab karangan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ini termasuk ulama kontemporer, entah ulama akhir-akhir ini saja. Ya, beliau aslinya Syria. Nabhani ini termasuk ulama Syria. Jadi termasuk An-Nabhani ini orang yang dicintai oleh baginda Nabi. Ya, saya ceritakan sedikit. Saya Yusuf bin Ismail An-Nabhani ini punya kitab yang banyak, karangannya banyak sekali. Beliau senang menulis. Dan suatu ketika kitabnya Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani ini ditentang oleh orang yang tidak senang dengan sholawat, puji-pujian kepada Nabi. Orang yang alirannya bukan aswaja. Mereka biasanya orang-orang Wahabi dan lain sebagainya. Nah, kitabnya kalau tidak salah Khairul Amani ya, Firrat Al-Nabhani. Nah, itu pengarangnya bukan Sunni. Bukan orang yang cinta dengan ziarah kubur, orang yang cinta dengan tawasul, orang yang toriko, bukan. Tapi orang-orang yang anti terhadap ziarah kubur, para wali, tidak senang, maulid bid'ah dan lain sebagainya. Nah, akhirnya ada salah satu ulama yang Sunni, dalam punya kitab itu Nailul Amani Firrat Al-Nabhani itu tersimpan di lemarinya. Biasanya dia itu mimpi, sering mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Jadi biasa kalau tidur malam iso petuk Kanjeng Nabi itu biasa. Tapi suatu ketika lama tidak mimpi lagi ketemu Kanjeng Nabi. Akhirnya rindu. Lah suatu ketika iso ketemu Kanjeng Nabi lewat orang. Ya. Dilantari kok. Lah kayak kesempatan. Begitu mimpi ketemu Nabi lagi, beliau punya tekad, pokoknya aku pengen takon. Lapo beberapa waktu Kanjeng Nabi ku menghilang. Kok aku serai so ngimpi meneh ketemu Kanjeng Nabi. Akhirnya bener, ketika mimpi ketemu Nabi tanya, "Duh Kanjeng Nabi, kenapa panjenengan kok pun boten ketinggal malih teng tilem kula?" Akhirnya Kanjeng Nabi dawuhe ngono. Lah aku nyimpen kitabe wong sing ngelek-ngelek kekasihku kok. Nah, maksudnya apa? Kitab Nailul Amani mau.
Isinya kan kelek-kelek Syekh Yusuf Nabhani itu mencaci, mengkritik, ya. Apa yang disampaikan yang ditulis oleh Syekh Nabhani ini. Akhirnya begitu sadar bahwa ternyata benar dicari di kitab ini. Oh iya, no kitab ini. Ini benar kitab-kitab yang mengkritik, mencaci maki, membid'ah-bid'ahkan apa yang ditulis oleh Syekh Nabhani ini. Begitu tahu bahwa kitab itu tidak senang dengan Kanjeng Nabi, beliau bakar langsung kitabnya. Setelah itu apa? Setelah itu beliau biasa lagi bertemu Kanjeng Nabi dalam mimpi. Nah ini maknanya ngomong bahwa Syekh Yusuf An-Nabhani termasuk orang yang dicintai oleh Kanjeng Nabi. Karena kalau Kanjeng Nabi takar nggak mau muncul dalam mimpi orang yang punya kitabnya ini loh, itu membuktikan kalau pengarang kitab Afdhalus Sholawat ini termasuk minal auliya, ya minal auliya yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Karena tidak mungkin ya biasanya di mimpi seperti itu ya mesti benar. Karena yang dahulu Kanjeng Nabi, Nabi itu tidak bisa ditipu oleh jin atau iblis. Iblis gak bisa membawa Kanjeng Nabi. Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Kedua Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Arisalah utawi tulisan. Arisalah utawi tulisan al-ula kang kawitan. Al-ula kang kawitan ditafsiri ayatin ing dalem nerangake ayat. Rupane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha temen sedune Gusti Allah. Innallaha ta'ala temen Gusti Allah wa malaikatahu lan para malaikate Allah. Iku yusholluna paring rahmat takdim lan pengapura. Paring rahmat takdim lan pengapura sapa Allah lan malaikat. Jadi gak Gusti Allah terus maca selawat ndak. Maknane beda. Ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi. Malaikat kan Gusti Allah wae selawat. Nah, tapi maknane selawat gak padha karo awake dhewe. Apa maneh awake dhewe lah kudune luwih utama meneh. Ya. Malaikat wae gelem selawatan. Malaikat wae mengucapkan selawat kepada Kanjeng Nabi. Apalagi kita. Kok menungso mau selawatan apa luwih apik timbang malaikat. Makanya ini dicontoni. Allah perintah kita supaya bersolawat. Yo Allah disik nyontoni bahwa Allah dan para malaikat juga bersolawat kepada Nabi. Ya ayyuhallazina eling-eling wong akeh. Eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina. Amanu kang padha iman sapa ladina sallu padha maca selawat sapa sira kabeh. Sallu padha maca selawat sapa sira kabeh alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Alaihi ngatasi Kanjeng Nabi, wa sallimu lan padha uluk salamo sapa sira kabeh. Padha uluk salamo sapa sira kabeh tasliman kelawan salam temenan. Lali lah selawat. Sedina ping 100 wae aja akeh dilatih. Ya, selawat sing paling pendek saja sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Sampai pegang tasbih ngubung ping 1. Iku wis 100. Apa ana 5 menit? Ora ono. Sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad. Nek biasa no. Jangan kita tidur sebelum baca selawat ping 100. Rahasianya apa? Ya rahasianya nanti sampean akan merasakan. Ya, tidak cepat ya lambat. Ya paling tidak 5 tahun ke depan sampean akan merasakan perbedaannya. Hasil dari sampean sering membaca sholawat sehari ping 100 saja. Ini ada cerita ya, ada cerita. Ini insya Allah benar, karena yang menulis juga bukan sembarangan. Orang yang muridnya guru sekumpul Kiai Muhammad Zaini bin Abdul Ghani dari sekumpul Banjarmasin, Kalimantan Selatan, atau yang dikenal dengan guru sekumpul itu. Dulu nikah Ardila itu kan
mati tahun berapa? 94. Ya. Tapi sebelum beliau mati, Nika Ardila itu wafat. Beliau pernah ketemu dengan guru sekumpul itu di Martapura, Singana, di Kalimantan Selatan sana. Oleh guru sekumpul, oleh Kiai Muhammad Zaini ini, beliau mengangkat Nika Ardila sebagai anak angkatnya. Mungkin sudah merasa, guru sekumpul tahu, karena guru sekumpul ini bukan orang sembarangan, beliau wamiyah. Sudah melihat bahwa Nika Ardila ini umurnya mungkin tidak lama, ya beliau umurnya tidak panjang. Akhirnya diangkat jadi anak, terus dipeseni ojo lali sedino moco istighfar ping 100, istighfar ping 100, terus sholawatnya ping 100. Nah ternyata ini dipegang beneran oleh Nika Ardila. Setiap Nika Ardila sehari semalam pasti tidak melewatkan istighfar ping 100, sholawat ping 100. Akhirnya sampai mati itu. Nah yang terjadi apa? Yang terjadi ketika ditanya oleh salah satu orang dari muridnya guru sekumpul waktu ziarah ke makamnya Nika Ardila itu, tanya ke ibunya, apa rahasianya Nika Ardila kok memiliki kelebihan? Artinya setelah mati itu banyak yang ziarah ke makamnya. Terus juga tetangga kanan kiri itu juga melihat katanya di kuburan Nika Ardila itu memancar cahaya. Terus ibunya sendiri juga cerita kalau pernah mimpi ketemu anaknya Nika Ardila itu mengkabarkan kepada ibunya kalau di alam barzah keadaannya sangat baik sekali. Bahkan sekarang dekat atau berada di sebelahnya guru sekumpul itu. Jadi uripe wis penak kan ning alam akhirat itu. Orang disiksa karo malaikat, tapi malah seneng. Sekarang saya selalu berada di sisi guru sekumpul yang menjadi ayah angkatnya tadi. Nah begitu ditanya rahasianya apa? Rahasianya ternyata bukan sholat ya. Sholatnya Nika Ardila itu katanya bolong-bolong. Ya sholat 5 waktu nih orang tertib ya, jenenge penyanyi kan ya. Ya kadang kodok-kodok barang. Tapi tidak pernah meninggalkan sholawat dan istighfar itu. Ya, ping 100. Kata rakyat ping 100 sampai sholawat enteng. Dan sampean muni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad terus suwi. Ya, makanya diusahakan sholawatan ping sedina ping 100 wae aja akeh-akeh. Kalau sampean bisa ditingkatno, syukur-syukur sampean iso ping 1000 sedina. Aja turu utawa lek keturun ya sesuke dibaleni dobeli, berarti lek 100 ya 200. Nah, aja sampai ditinggalno masalahnya. Karena apa? Sholawat ini yang nanti akan menjadikan amal kita itu berat. Sing asale amale awake dhewe ora akeh, ya, kejahatane sing luwih akeh, tapi barokah sholawat amal sithik iku dadi abot timbangan. Nah, itu luar biasanya sholawat. Nah, kita teruskan. Wa malan perkara yunasi buakan mantesi apa ma ayat yunasi buakan mantesi apa ma ayat minal aqwal saking pira-pira pendapat wis mari salah utawi tulisan asania kang kaping pindho azania tukang kaping pindho iku pitarghib ing dalem nerangake iku fil ahadits ing dalem nerangake pira-pira hadis iku fil ahadits ing dalem nerangake pira-pira hadis alatikang warodakan tumeka biaya ing dalem ahadits biaya dalam akadis apa targhib demen apa targhibu demen bisolat dalam maca sholawat dalam maca sholawat alaihi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisigotil amri kelawan
Sigot perintah. Bukan fi'il madi atau fi'il mudhari, tapi fi'ilnya amar. Bisigotil amri kelawan sigot perintah. Banawilan sepadane amar. Wamalan perkara. Wamalan perkara warudagang tumeka. Warudagang tumeka biha endalem ma. Biha endalem ma. Apa dikrul adat nuturake hitungan jumlahe selawat nuturake hitungan kakolihi kaya dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku sholat maca selawat sapa man maca selawat sapa man alaiya ing atas ingsun alaya ya tasing sunsulatan kelawan solawat siji. Emang sampai besok menyebut solawat yang kira wae sak majelis sih gue. Nah itu siji wae balasannya 10 wae. Sampai besok agak tidak Allah bersulah lagi. Nah itu macam solawat ya. Pengpiro ya, kalau peng 10. Nah rumono. Nah berarti kali ngapeng no siji wae peng 10 balasannya. Lapeng 5 berarti peng 50. Salatan kelawan selawat siji salam muga paring rahmat takdim salam muga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man dia kelawan salatan asron kelawan 10 balasannya 10 ya. Azron kelawan 10. Bamalan keterangan Yunasi bukan mantesi. Apa ma? Yunasi bukan mantesi apa ma? Dalika yang mengkono solawat ya hadis. Dalika yang mengkono hadis. Wis ora alam. Bukaan sesuai ya, mudah-mudahan istiqomah ya rame untuk hari kedua ketiga bolong ya, dimanfaatkan karena kita mumpung ada di bulan Ramadan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.